Tah, hawane kok koyo ngene panas e. Ngenteng-ngenteng tah. June dulu, nak betah oleh nesu. Golek blimbing opo ya? Nanti Yang sama mbahku. ini bae. Duwe, yo. Ya ayo tole maksa. Yo. Ayo, yo, mana? Kadang. Iya betul, kadang. Iji to. Beneran. Yo. Kak, gandeng. Oh, gitu. Alah sepi aku. Yo, tuntun ayo. Antri. Yo. Katanya. Iki tutuk rado men marake oleh. Teko iki ndangan ndi? Gak salah iki lho sama mbahku. Iki, ya sing Antara dhewe ndi? Iya. Ini mana? Barang mana? Weh, gula-gula kan itu sing enak kan? Oh, tak tahu. ongak-ongak blimbing sik. Sopo iki? Ayo kowe malinge. Kowe ngerah blimbingku to? Aku ora ngerah, Pak. Aku nang dia jangkrik. Karo sapa kowe? Hai. Ngapa to, Jis? Le. Jebule kowe to le malinge. Kene kono. Yo. Blimbinge sapa murai? Bimbinge iki, Pak. Mbah iki. Mbahmu no. Mbahmu kok dhewe. Blimbinge mbahmu. Kowe iki blimbing oleh. Nganti mu baleni pisan kas. Manukmu tak locong nganti ngelongkop.